mobilnya wis muni atine sing duwe wis ayem iki. Wis muni mobilnya atine sing duwe ayem kok rendang rene ya di Pak Dagar nggih. Belanja alat. Oh, belanja alat wong ya. Grayen elep long. Yo. Kuwi ngono, mancep neng jok kuwi no. Tunda. Salah. Wis cair kok. Karek amprah neng Pendak sesok, Pak ya. Pendak sesok. Ora genah ra oleh undangan. Mosok. Oga. LP wis muni lur. Wis gawa nang garasine. Pulang nang garasine isane LP. Atret neng cakro. Grayen elep long.